Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Yang sangat kula hormati Habib Syekh bin Abdul Qadir Asqaf, sedanten para Habib, Habib Nabil, sedanten para Kiai yang kula hormati, wonten renyang kula Kiai Haji Ahmad Asnawi. Iki ceritane sing lucu-lucu mawon, sing penting Habib Syekh, sing penting seneng. Nggih seneng ku penting, terus tiang ku kepengin maksiat mergo kepengin seneng. Lan iki seneng lagi selawat luar. Amin. Luar biasa. Kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kula badhe cerita. Jowo. Kula badhe cerita tentang konstruksi pikiran. Terus di antara nagoman sing kula beta ketek santri-santri kula nggih nagomane Habib Syekh. Yen niku laula kaya zinatal wujudi. Mato ba'aisi wala wujudi wala taronam tu fi salati wala ruku'i wala sujudi. Tetap sampean misale wong Islam niku paling seneng nggih ambek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misale seneng duit, copet tuh nganti nyopet yo mergo seneng duit. Wong nganti nakal yo perkara seneng duit. Dados Kanjeng Nabi terus ngajari ben ana bedane wong saleh mbek wong dolim. Niku wong saleh kan seneng sujud, seneng pangeran. Mergi nak sampean misale kiai kok muni duit iku penting. Niku elmune padha mbek elmune tiang-tiang nakal ditakoki duit nggih muni penting. Tapi nak muni sujud iku penting, tahajud iku penting, nak mboten tiang saleh mboten saged. Tapi supaya orang asik dengan sujud niku dilatih. Wala taron nam tu fi salati. Salat iku kudu indah. Kudu nyaman. Sehingga kula bangga, seneng sangat kalian cerita sing masyhur mutawatir. Abaipun Habib Syekh niku kabundut pas sujud. Beliau sering kula nderekaken pengajian beliau ketika cerita abaipun dituntun Habib Abu Bakar As-Sagaf kutub sing manggen teng Gresik. Betapa umat Islam niku banggane ke kalian sujud. Mergi wong nak mun sujud niku mlebu neraka ketok ora pantes. Misale ya ayuha sajid he wong sing sujud, silakan masuk neraka ketok kok gadhok. Wong wis apa meneh sing kabudute napa? Sujud. Sehingga saking pentingnya sujud, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu niku ditusuk kalian Abu Lu'lu' Al-Majusi. Niku pertama yang ditanyakan, yang bunuh saya siapa? Abu Lu'lu' Al-Majusi. Lha niku pertama komentari Sayyidina Umar napa? Alhamdulillah alladzi lam yaj'al maniyati biyadi rajulin lam yasjud lillahi sajdatan yuhajuni biha yaumal qiyamah. Aku mbek sing mateni aku mesti mangkel, jenenge dipateni mesti mangkel. Kebeneran sing mateni ora tau sujud. Umpama tau sujud, aku masuk nang ndekne bun neraka iku sungkan mbek pangeran. Piye-piye ndekne sebrang mbuh swarga mergo nate napa? Sujud. Jadi geribet nak musuh tiang podo Islam ini. Apa dipasut nongi solawatan? Apa disenengi itu ngafir-ngafir nongi rada repot. Kafir dewi rada pikir ribet. Lah baru kayak ribet nih kulo barang buat ngambil sikap. Jadi kalau termasuk kiai sing buat jelas. Tapi orang jelas nu kalle. Honor jelas mergo bodoh. Honor jelas mergo kakean ngaji. Sepiye-piye sifatnya Allah Ta'ala ya furu lima yasa wa yu'adzibu napa? Mayasa ngene iku wilayahe pangerane semonggo nek pangeran nyepura ki monggo mboten ki monggo dhewe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ngadepi umat sing macem-macem niku suwengi niku yurad ditu hadil ayah niku bulan bali ayat niki intu azibhum fa innahum ibad jenengan siksa ngene iku kawulane jenengan wa intaghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi ada wilayah-wilayah yang banyak orang alim itu tidak ngambil sikap. Itu bukan karena enggak tegas, itu wilayah Allah Subhanahu wa taala. Nggih wae. Ape darani mesti salah ya salah tenan wong kok penggaweane ngorek salah wong. Ya salah tenan wong rasane ya dosa tenan. Ape darani mesti dosa, ngono iku bar ya maca kafaratul majlis. Bar ya donga Rabbi firli wali walidayah wali jamil mukminina wal mukminat. Lah kita tidak pernah tahu sing ditampa iku dongane apa khasute ora pernah ngerti. Ngempun guys, mendel mawon nang ngadepi macem-macem. Terus baru kayak ngaji kita niku ngertos napa sing dadi sifate Allah Subhanahu wa taala. Mulane baru kayak ngaji niku logika sing dibangun kados para sahabat sedanten
termasuk oleh Sayyidina Ali karramallahu nabah wajah. Sayyidina Ali nanti ditangleti kalian tiang. Ya Amirul Mukminin, kalau Allah menciptakan saya dalam keadaan salah, kemudian Allah menyiksa saya, apa Allah itu zalim? Ketika tanya maknane la yusalu amma yafalu wa hum nabah yusalu. Jawab Sayyidina Ali ku pinter. Kalau Allah mengambil hakmu itu Allah dolim. Lha kowe ngarepe Allah apa dhek wong kabeh wae Allah. Nggih pun nek wonten pinter jenengan. Dadi terus kalau Allah memakai hakmu itu baru Allah bisa dikatakan dolim. Wong semua memiliknya. Dolimnya di mana wong kabeh kuwi intike Allah. Dadi wonten wilayah-wilayah sing ngadepi akhir zaman kula suwun apapun salah paham orang lain kita berusaha untuk legowo. Di antara kewaliannya Abu Hanifah nu terkenal beliau ngendikan Allahumma manto kobina sodruh fasodruna itta sa'alah. Kalau ada orang tidak bisa memahami saya, maka dada saya luas untuk memahami orang banyak. Kula riyin sering sawroh kalian Pak Ahmad Asnawi teng sarang, sami-sami ngaji teng Mbah Mun. Ya kadang-kadang gak enak diskusi kiai-kiai gak lucu. Kiai gede nak diundang ulanggar cilik itu apik teko tau ora. Apik teko, ben ketok kiai tawaduk diundang kiai cilik teko. Tapi kadang sing muni haram, jatah kiai cilik kok diembat. Ya wong jenenge ijtihad tuh mirip-mirip kaya iya kaya ora. Wong jenenge napa? Ijtihad. Mulane nggih angel ijtihad niku wilayah yang memang ada midanul ijtihad. Mulane masyhur Abu Hanifah niku nak debat niku riyen ndekne gawe syariat kiai wong saleh kudu sugih. Ajaran itu diterapkan yang Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Jadi beliau gak ada mazhab nak ngitung duit ini yang ruang tamu. Jadi nak ngitung duit kiai kesunatannya yang ruang tamu. Iku apa ora pamer? Ora ben santri ora kepikiran nyalami template kiai ini. Mergo kiai ini duit wis akeh. Iku yo masuk akal. Nah, tapi nak teng Jawa kan koyok sombong. Mung duit kok diketok ketok. Lah tapi nek rada ketok-ketok ana kiyaine dhuweke sak milyat ning bank, santrine jek mikir nasibit salam templek 50.000 kan yo sakit. Dhuwit 50.000 dhuwit induk, dhuwit nyawa. Disalamno templek mbek wong sing dhuwit luwian. Kan yo ribet. Nah semenjak niku Imam Syafi'i udah dipinter, tambah pinter. Ketika setelah ngaji Imam Malik kan ngaji Muhammad bin Hasan sinten Asy-Syaibani terus dilatih ilmu ingkang naminipun usul napa? Fikih. Akhirnya ketemu. Betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku yuhibbul masakin, sangat mencintai tiang miskin. Tapi akrabe kalian Abu Bakar niku tiang sugih. Sayyidina Utsman nggih tiang sugih. Mergo disalami templek wong melarat iki ribet. Misalnya kula salami templek wali murid melarat 50.000 Pak. Iku nak duit jatah blonjo terus hukume piye? Nak disalam templek wong 1 juta iku duit luwian. Sampean niki duit jatah susune anake disalamno templek. Sampeyan kira-kira rodok dolim mumpet setengah dolim. Ditolak iku oleh wong melarat kok ditolak koyo sombong. Ditompo iku dhuwit nyawa. Ya mlane sampeyan ana kiai kancane ana sugih ya aja suudon. Ngremeng sithik-sithik lah tapi aja suudon. Ngene iku ya ana ilmu. Wong kula cerita ilmu mawon boten cerita ilmu mawon. Dados kita akhirnya tahu kenapa Rasulullah menerima harta sumbanganipun Abu Bakar radhiyallahu anhu saking Sayyidina Utsman. Tapi Nabi juga nerima dari orang-orang miskin sebagai bukti mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku namine ijtihad. Nggih kata wali wis ditakoki, kena ning swarga kepen roh pangeran gak. Lho kena apa? Unazzihu dzalikal jamal an nadzuri misli. Ben pangeran tetap terhormat. Wong sak aku wae kok roh pangeran. Gampangane iku abra-abri. Nggih banyak sahabat kawi kowe roh wajah Kanjeng Nabi gak roh. Tapi sampean sahabat saking haibae Kanjeng Nabi, saking takzim kune Kanjeng Nabi, aku ora tau delok wajah Kanjeng nggih kathah. Tapi ora krana benci, krana takzim. Nggih kathah sing delok detek. Wong delok wajah Nabi ku ibadah sing luar biasa. Terus niki cerita-cerita ijtihad sing akhire Islam sampai sebegini besar niku barokah napa? Ijtihad. Nggih wonten kiai sing model kados kula macak Jawa ben sing maca selawatan iku ketunan putih maca selawatan, ketunan ireng maca selawatan. Nek selawatan ketunan putih tok mesti sing ireng ra tau selawatan kan ya ribet. Tapi barokah berbagai jenis maca selawat akhirnya sing ketunan putih selawatan, sing ketunan ireng selawatan, sing salat sergep ya selawatan, sing ra pati salat ya selawatan. Wong ape musuhi ku nabi ku bingung. Sing ra salat kae seneng apa meneh sing salat. Ya barokah seneng nabi ya kapan-kapan sholat terus seneng nabi kok terus ora sholat.
Tapi kan jumlahnya menjadi masif, menjadi besar. Mulane dhewe Mbah Menu sering dawuh teng kula, jogeman men Islam KTP, dosa kok men Islam KTP. Baru kaya wong Islam PD iku mergo jumlahe mayoritas. Iku kudu gelem ra gelem ngitung Islam napa? KTP. Tak gak diitung kita minoritas. Misalnya ngitung Islam sing sholat tok, sing sergep tok, sing ra tau maksiat tok. Iku jumlahe 0, sekian persen. Ruwet. Terus kula cerita niki cerita sing ringan-ringan terakhir wong wau pancen penting ini waya mangan nggih Islam sing gampang kula setuju Pak Habib saya wae Islam wis mangan bareng wis pokoke wong Nabi nate tak ngerti ayul Islam yu khairun ya Rasulullah jawab iki itamut to amo kok Islam wis mangan mangan kula nggih nate mikir orang sepinter Rasulullah kok jawab Islam trimo itamut to am sakuse kula pikir nggih masuk akal ana kiai soleh. Nah, ana wong dolan ra tau dikeki mangan. Ana wong fasik lomo meneng gak ngekeki mangan. Kira-kira cah nom-nom yo ngetemi ning wong ra saleh iku. Dadi etamu tu'am solusi, yen wong saleh iku menarik. Misale Nabi dawuh tasaddaku wala bitol qati wajin. Sing saleh merengut terus, sing ra saleh senyum. Akhire komunitase akeh sing mboten saleh. Iki kados nasibe sampean mbek bojo. Ning omah ngopi wonge merengut, ning warung kopi senyum. Ya akhire langsung rambut bapak lalu pokoknya kira-kira ngoten. Jadi tasod daku walau vital koti wajib itu solusi supaya Islam itu menarik. Pokoknya bener Habib saya, pokoknya acara solawatan ini setengah 10 mandu mangan, ini Mas Fatah, pokoknya ini acaranya mangan sampean pokoknya mulai untuk dungo, nak tepak ya untuk berkat berkat angsal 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 jenengan kali kula sing jenengan kali kula sing dereng. Nggih ngoten mawon nggih, pokoke sing seneng kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika napa? Falyafrahu. Wis pokoke sing seneng walana busyra bi sa'din mustamirin raisa yanfat haitsu utina ato'an jama'al fakhrul. Wis kita iku seneng duwe nabi sing luar biasa. Wis pokoke dhewe sahibul burdah lama da'wa da'ina li ta'ati bi akramir rusli kunna akramal umami. Kalau nabi ini nabi ketua, umatnya ya umat ketua. Terus pokoknya digawe gampang nggih kula suwun Islam dikelola secara seneng. Piye-piye nganti wong maksiat berpaling pada yang lain mergo kurang napa? Seneng. Lha Nabi ngendikan wa qurratu aini fis salat. Arikhna ya Bilal, arikhna ya Bilal. Nabi nak sumpek ilinge ku salat. Jadi salat kudu asik, kudu enjen. Nak asike kudu cepet, cepet lah, sempet asik. Ibnu Abbas nak salat cepet. Ditakoki kenapa engkau seorang engkau kok salate cepet? Ubah di ruwasa isa setan. Setan toto-toto penoto aku, ape godho aku jebule salatku wis bar. Ya ono madhep ngene iku ya ono. Ayo ya rada ruwet madhep kula rada ruwet tapi duwe dalil. Iya macam lho Nabi niku nate Mu'adz bin Jabal iku salat suwi. Makmume gremeng mergo ape ngurusi sapine. Bareng lapor Nabi sing dibenero sing gremeng. Mboten sing macane suwi. Ya yes, pokoknya bangsa kula niku ngriwanto sing ngoten-ngoten bib sing gampang-gampang. Cocok. Terus menteng iku seneng salat ku mboten prop. Mboten apa prop? Nabi nate sujud. Niku ditumpaki Sayyid Hasan, Sayyid Husain. Niku dibarno suwi. Mboten nyentak. Putune Nabi ono salat kok digodolanan mboten. Andai kan Nabi nyentak Sayyid Hasan, Sayyid Husain, maka salat dianggap problem. Gara-gara mbah salat aku disentak. Jika salat problem bagi anak, anak. Nabi mendel. Sehingga kita harus melatih sholat itu enggak boleh jadi problem bagi keluarga kita, bagi anak kita, bagi komunitas kita. Sehingga wong ape makmum ora wedi. Nah misalnya karena di waktu mau 5 menit sing imami Baqarah, waduh bar. Tapi nak sing imami main kulhu kan paling kulhu, imam bangsa ngene iki mesti kulhu. Lho ngoten hadise nggih gak ada, wonten imam main kulhu, Mam. Akhirnya makmum matur, ya Rasulullah niku nak ngimami main kulhu mawon. Ditakoki ben Nabi, kenapa kowe maca kulhu terus? Mergo niku sifatur rahman niku namun nerangno Allah, mboten nerangno politik, mboten nerangno dhuwit, mboten nerangno kepentingan pribadi. Kabeh namun nerangno Allah. Aku bar dikandani Jibril dawuh Allah, Allah seneng kowe mergo kowe seneng kulhu. Ya yes, kadise wong Jawa sing bangsa kono ngene iku wae ngono to. Mboten iki pancen makom kula makom ngoten, nek wonten makom sing luwih sempurna maca surat Qaf nak Jumat, maca surat Munafiqun nggih monggo. Niku sak dhuwure kula. Sing ngomong ampun kula, mergi nak nak sing ngomong kula mungkin sampean komplain ribet. Kula ndek kanca latihan ngiyai bib. Salat Id, khutbah, cerita. Wong sing poso Ramadan summa atba'ahu sitan min Syawal, faka'anna ma somat dahron apa? Kula. Bareng tanggal 2 kancane dolan ndekne rokokan.
ana wong tuwek wis poso. Ah, semane mbahku wis kadung poso, jebule jenengan gak poso. Semenjak iku dekne kuwapok dalil sumat bahu setan min Syawal, mergo tanggal 2 wonten wong sepuh lugu poso. Jebule kiai sing dalil wau. Ora poso. Bar kejadian ini langsung sowan teng kula pas nek dolan. Wis Gus jogeman dalil perkara sing ra iso nglakoni. Mulane kula dalil nggih sing ringan-ringan. Abe dalil sing berat-berat jebule mboten saged napa? Ngapone. Tapi saya pastikan Islam niku gampang. Wong pangeran takok Nabi Musa, "Wa ma tilka bi yamini kaya Musa, sa kowe rene iku gowo apa?" Beto tongkat Gusti. Lah mbok gowo apa? Nggih, tinggi macam-macam atawa kaawaliha wa husyu biha ala huna mi wal ya fi ma'arifu napa? Ukhra. Dadi sing niku pangeran. Pangeran Rabbul Alamin ngendikan mbek kalimu wah gini ku Nabi Musa ngendikan nggih ringan-ringan. Mboten kok sakit dadi nabi ku reputasimu piye? Sing wis Islam piro yo sakit. Ketemu pangeran sing dredeg malah ditakoki. Misalnya kalau ketemu Habib saya sowan terus takoki, "Gus, dadi kiai sing wis alim no piro?" Nggih pusing kok. Enak ditakoki, "Rembang wae opo?" Kan gampang jawab ya. Wae terasi, Beb. Wae Rembang kota terus. Kan ringan. Dis lho coba pangeran namung takok, "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" Kanjeng Nabi nak ketemu Umar, Umar dulure Anas. "Ya Umar, ma fa'alan nughair?" Umar gak ada manuk, duka manuk nopo lah diterjemah nopo lah, teman terjemah bedet ya nomo kok ning Arab ra ono bedet malah tukaran tok ribet. Tapi berhubung cacile tak kok, "Ya Umar, ma fa'alan makna nasibe manuk piye wingi lara saiki piye?" Giringan. Sehingga kados wau Habib Syekh cerita sing penting kok setengah sepuluh wis mangan niku mboten guyon. Mergo Nabi nate yang ketik ayul Islam ya khairun ya Rasulullah itamut tu'am fala katahamal aqobah wa ma adraka napa mal aqobah fakku raqobah au it'amun fi yaumin di masubah. Jadi solusi Islam iki kok umume wong umume mangan-mangan ya mangan-mangan, umume ngopi-ngopi ngopi. Sehingga Islam ini tidak problem bagi publik. Ya Islam ini enggak boleh jadi problem bagi napa publik. Umume wong seneng selawatan ya selawatan. Ya sing rame sing gabyak aja mbok hayati terus nangis. Malah wong bingung mikir utang ta apa. Kan ketok ya ora pantes nek sampean nangis eling Kanjeng Nabi ketok ya ora pantes. Pokoke seneng ngoten. Wis niki sampean setuju apa mboten pokoke terserah niki pokoke sementing seneng. Mugi-mugi barokah Habib saya tambah hari tambah napa seneng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Judul malam hari ini, ringankan saudara-saudara kalian dalam menjalankan ketaatan. Iku cocok loh guys, paling cocok loh. Orang sahangel-angel. Kadang ya enten imam-imam sing duwa-duwa, orang sah pamer-pamer awakmu barangi suarone ya ora pati apik, macane kedawan. Setan ya tadi, usahakan supaya setan belum menggoda kita sudah selesai. Wis itu. Wi cocok, cocok. Kados kula nek ngajak tiang-tiang zaman sakniki guys. Biasanya model awakku ini awakku. Kon salat tahajud mboten sakit ini. Wangel ora iso tahajud blas. Merem mesti merem, cuman bangun mesti kencing bangun. Tapi nek tahajud mboten. Tapi kalau buang air kecil saya mesti bangun. Lah solusi jalan keluar supaya mendapat pahala tahajud ndonga mawon. Ya Allah Gusti, dalu niki para wali-wali sedoyo niku tahajud, ikunkan niat saya bersama mereka Al-Fatihah turuone. Wes. Ayo yo lho, lek kon penak lan, Gus. Lah model awake dhewe ki arep turu kapan tahajud barang kon ndonga-ndonga barang wis model-model kamahadha kok. Kon ndonga ya bismillah Allahumma ya Allah. Kantut karo wong-wong wali-wali sing ndonga. Jadikan doa saya bersama doa mereka Al-Fatihah turu ganjaranmu akeh kuwi. Timbang melek gor nguyuh tok ora anggo ndonga, ngono lho Mas. Wis ta model-model wong kudus barang ilak ngono kuwi. Angel kon tangi bengi ki angel nek apa nek hadir-hadir ngene iki lah. Aduh. Perso ya, Perso. Wis nganggur tebangan bar muangan telung piring ijek nggawa mulih barang wong hadir iki. Delokan kok tas-tase lak akeh isine. Isine gedang isine macam-macam wong hadir iki pinter gayane iki nggawa nggawa buku, nggawa buku. Tasik gede bukune padahal sak menit tok. Ki mulih kok nggo gedang jero nek gedange ana macam-macam subhan. Ora nyindir memang bener. Lah itu namanya kreatif katanya. Kirmah mikir sing ning omah.
Dadi dibuka lawang langsung dudu anggur, dudu nak mesem. Ora ndak teko ora nggo apa-apa, nggo kitab tok. Saya doakan Anda di sana dapat syafaat. Wis ora butuh, aku butuh gedang di. Halo. Butuhan ngono wong saiki. Bismillah. Dadi wong ya yang jangan suka mempersulit orang. Tergantung makome dhewe-dhewe. Makomnya orang ini makome gur senenge ngene ya bismillah ngono lho. Aja mbok salahke kabeh kudu mbok padha karo awakmu. Ya ora iso. Jadi kamu senengnya begitu monggo, kamu maunya gini ya monggo gitu, yang penting semuanya insyaallah sama Allah diterima. Tergantung niate wae niate sing apik. Nggih Gus. Cocok. Lagi aku anggere salut karo kupluke iki lho. Kok mesti enak cenggere ngene men. Kok kaya pitik wae. Nah. Nek cenggere niki nek ora nyindir lagi, memang betul. Ini menunjukkan bahwa ada ciri khas beliau. Nah, dadi kowe yo kudu duwe ciri khas apa kowe golek dhewe-dhewe. Nggih, Pak. Nah, gesenitas berkat ini ciri khasnya ahli hadroh. Kudus tok tapi liyane. Kudus masyaallah luar biasa. Kreatif luar biasa masyaallah, masyaallah. Wong kadang iki nggone anu lho. Tempatnya terbang lah nganggo plastik sing nganggo mbak iki jerone gedang, jerone macam-macam. Nek ora engko mulih ceken dicek. Panitia iki delok napa nang gone kaji patah iki macam-macam enek kabeh komplit. Luar biasa. Masyaallah. Niki gembira alhamdulillah saya lama tidak ketemu Gus Baha. Alhamdulillah tapi saya selalu mengikuti dalam YouTube. Saya ikut alhamdulillah dan mudah-mudahan beliau terus bisa mendakwahkan kepada siapapun. Memang paling penak niku solusi jalan keluar yang enak. Ngono aja gawe mumeti wong. Wong enek wong duwe utang akeh, wah neraka. Kowe ora mbayar gosek lha iki piye carane mbayar kok neraka neraka wae. Kasih solusi. Solusine maca ya Latif. Lah pripun Beb? Ya Latif kulo maca dereng ngabul. Oh ya bismillah. Maca terakhir suruh maca Yasin ping 400. Lah Beb nek 400 lambeku ya ndomblek Beb. Lah kowe ya kok ora pinter maca Yasin pisan dikalikan 400 ya Allah Al-Fatihah selesai. Mono ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimate. Ini solusi juga. Ya ada dakhal ke maca Yasin sak jumlahe makhluke Gusti Allah iki pina juga. Ngono lho Kanjeng Nabi lho sing gawe solusi jalan itu. Enek wong tuwa jek cekel maca wirid, wae pulang bali masjid jek wiritan ora rampung-rampung. Aja tuwa-tuwa Bu, cukup nanti diakhiri ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimate. Selesai. Iki bangsa wong males-males lho. Maca la ilaha illallah. Ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada. Wis cukup. Angger ajek. Macane setahun pisan tok. Ada dakhal ke waridha nafsi ya apa njaluk jatah surga VIP. Ya engko sik tetep mlebu surga tapi ekonomi. Ya. Kok dipimpin? Sapa sing mimpin Gus Baha? Lah bangsa sing enak-enak tok kok ya yes kuwi wis masing. Lah ya aku tak melu ekonomi, melu Gus Baha. Sing penting kan mlebu surga. Lah arep ya VIP kan mbahmu nang dhuwur awake dhewe ya sungkan to ya. Mosok marani mbahmu nang kulo mbah kula tak mbah ya itu tadi melihat wajah Rasulullah itu para sahabat memang sungkan. Lihat itu para sahabat-sahabat yang kecil-kecil yang bisa menceritakan tentang wajah Rasulullah itu Anas bin Malik ngono-ngono kuwi. Tapi kalau yang tua-tua wis ngene tok ning klu karena karismanya Rasulullah wajahnya. Begitu pula para wali-wali Allah itu sama Allah kadang ditutupi kewalian itu tadi guyon, kadang ngomongnya rada aneh-aneh sithik. Itu supaya apa? Supaya bisa berkomunikasi dengan kita. Kalau ndak awake dhewe ora iso lungguh karo wali, karo Mbah Mun barang itu. Kalau ndak Mbah Mun tuh lucu-lucu sithik, mungkin kita ndak mampu duduk sama Mbah Mun. Lah ada lucunya, ada ceritanya, ada guyonnya ini itu akhirnya kita bisa duduk sama beliau, bisa memandang wajah beliau, bisa mencium tangan beliau itu. Jadi alhamdulillah kita ini mempunyai kiai-kiai, ulama-ulama, para habaib sing enak-enak kuwi mau bangsa enteng-enteng. Orang sakangan ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimate. Maca Yasin pisan, maca kuwi.
Ya, mana ada khalqih. Seperti ya, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi qatrin minal matar. Lagi lalu nek pasutan ni macam ni. Ya Allah, saya bersolawat kepada Nabi Muhammad sejumlah tetesan air hujan. Rampung Al-Fatihah. Sing ngitung ben malaikat ora awakmu, awakmu ngitung tasbihmu jebol ora iso ngitung. Malaikat sing ngitung ndak mungkin keliru. Ada lagi solawat bersama Rasulullah sejumlah rambutnya makhluk sak donya. Itu kan jenggotmu dhewe mbok itung ora iso. Rambut malaikat sing iso ngitung. Maka itu solusi jalan keluar untuk memeringankan umat Nabi Muhammad. Soalnya di akhir zaman wong kon ngamal-ngamal ke podo mbak Syekh Abdul Qadir Jilani tahajud kaki satu yang satu ora mungkin ngene. Wis modele awake dhewe apane zaman corona ngene. Alhamdulillah sudah jam 9 kita lanjut sholawat, lanjut nanti 9.30 kita sudah harus di tempat makan. Karena tempat makan sudah nek kesuwen iki kademen ora enak. Kono ki ora enak. Biasanya kan ada satenya, barang ada dagingnya. Kok dadi ngendal ngene lho ora enak. Jadi kudu cepet. Makane nek pengajian ki aja pengen wengi. Pengajian jam 2 malam, jam sak sing ngrungokke sapa? Malaikat wis turu. Lah kok menungso nek kon melek mencicil ngene kon ngrungokke Habibe ceramah apa kiyaine ceramah wis kekeselen. Jadi maksimal ngaji itu kalau bisa ya jam 11 itu wis maksimal. Lah wis bar mangan, bareng mulai tekan omah jek ketemu bojo melek. Lah nek jam 2 ketemu sapa? Sing bukae ora enak sing bukae engko nek bojo turu awakmu nesu, salahmu teko telat. Lah pripun Gus Baha pengajian nganti jam 2 kok, Beb? Oh ora mungkin Gus Baha kok jam 2. Jauh Gus Baha ini paling seneng pengajian singkat-singkat. Paling seneng sih, orang seneng suwi-suwi sing penting singkat manfaat. Niku. Lah, ya, saya minta juga di Kudus barang nek pengajian rasa kemengen-mengen. Mesake engko nek wis wengi-wengi termasuk rombongan ora salat subuh ki tambah seneng. Alhamdulillah mulai jam 3 turu pek, melek jam 8. Sing dosa sapa? Kiyaine apa sing turu? Ayo takok. Ya engko sesuk ning akhirat iki bareng-bareng takok malaikat. Iki sing gawe aku turu ki kiai iki lho. Habib iki lho. Ngono, ngomong-ngomong ngono wae langsung laporno malaikat. Habib Syekh iki lho sing gawe aku ki ora salat subuh. Wong pengajian rampung kok jam 2, jam 3 lah ngono kuwi. Itu saya lihat di Jawa Barat, Gus. Di Jawa Barat itu pengajian yang mau ngisi itu 6 orang. Nanti dari jam 8 itu dibisiki Habib mau ngisi jam berapa? Saya mau ngisi jam 8 sampai jam 9:30 sholawat. Terus nanti Pak Yai jenengan jam berapa? Jam 12. Dikasih kasur di situ. Jadi enek kasur 10 itu enggak mubaleh sing arep ceramah nggih gentenan. Dadi engko nek wis jamin ditangani, ayo Pak niki jenengan sing ngisi. Lah, masyarakat yang di bawah iki nganti selonjor-selonjor gawa anak telu sing siji nyusoni, sing siji mijeti, sing iki opo pengajian iki? Ya memang meringankan nek itu membebani nek buat saya. Ora ringan, sing ringan wae pengajian iki sing singkat, sing penting panganane akeh. Lah. Ki mesti wong teko kabeh. Wadawa ora enak panganan dikake gedang-gedang masak cuwil-cuwil ngono tok. Diuntal ngono kaya nguntal pil wae. Ya. Lho iki lho singkate gedange sak mere gedene lah. Cocoknya. Bismillah.